Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasratan bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allahumma shalli alaihi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Tinggal menghitung hari lagi. Dilamaning puasa nggih Bu nggih. Ya jane bulan apik nggo bojo jane. Bulan apik nggo bojo. Saya pernah ditanya Mas Ulin ya, cara jenengan bulan sing apik nggo nikah bulan apa? Semua bulan saya. Semua bulan apik. Nang bulan Rajab ya bagus, nang bulan Maulud ya sae, nang bulan Ramadan ya ndak masalah, nang bulan Syawal ya bagus. Tapi jere guru-guru kula sing paling sae, kan kita cari yang paling sae adalah bulan nek ora Sadran ya Rajab. Ora toh kang bulan Ramadan. Nek bisa sebelum Ramadan. Bulan yang terdekat sebelum Ramadan adalah bulan Sadran. Ditanya, kenapa kok bisa beranggapan seperti itu? Apa yang bojo bulan Sadran, bulan Rajab utawan bulan Syaban bulan ini? Kenapa bojo mengko kenang go sangung ibadah nang bulan Ramadan? Iya, sat mulane kasih informasi ngene niku. Nggih. Kenapa apik bulan Sadran gombojok? Maksudnya kenang go sangung ibadah mengko nang bulan Ramadan. Awan ibadah puasa. Mengko buka golek takjil bareng karo bojo, nyenengna bojo yo ganjaran. Yude, waduh. Yude pada maring kono kasar, maring kono jalan-jalan golek apa Mas? Golek kolak misalnya. Golek kolak utawan golek ager-ager sing kenyil-kenyil kayak misalnya iya nyenengna bojo ganjaran apa nang bulan Ramadan nyenengna istri nyeneng suami ganjaran double. Kondur buka bersama karo bojo pada tulang-tulangan ya ganjaran maning magriban bareng ganjaran double maning ya Allah. Tarawih mangkat bareng ganjaran tambah mantep mongko tarusan bareng baru gue ya iya. Artinya apa? Ngibadai full siang dan malam bersama seorang istri. Alhamdulillah. Mulane sing urung bojo ndang. Oke, ya. Pendongane bae. Kayak ditakoni menang tanggane, ulin bojo kapan? Sapar ngenjang utuh saparinge pangeran. Saparingi Gusti Allah mawon ngaten niku. Pun monggo nikmat kita syukuri bersama di bulan Sya'ban ini insyaallah dadi penguatan mental kita, penguatan iman kita datang Allah Subhanahu wa taala. Kita minta di malam hari. Masya Allah ini baru kita kondur dari acara seperti ini, kita kondur, kita sholat 2 rakaat nyuwun karo Allah. Karena berdoa di malam hari rata-rata doanya lebih cepat dijabah karo Gusti. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Salatullahi wa salam ala man
uhiyal Qur'an salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbi hidawil Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbi hidawil Qur'an salatullahi wa salam ala man supaya uripe tansah narima kula ayo tulur padha ngajiya ben supaya uripe tansah narima kanthi rasa ikhlas ninggalake perkara kang dosa dimen tambah mulya dunya lan akhirat kita sedaya sholli wa sallim daiman Allahumma sholli wa sallim وعلى آله والأصحاب من قد وعلى آله والأصحاب من قد tugas wong tuwa kang telung perkara siji paring asma kaping pindho malakrama putra tugas wong tuwa kang telung perkara siji paring asma kaping pindho malakrama putra ingkang kaping telu wulan ana agama tambah mulya dunya lan akhirat kita sedaya sholli wa sallim daiman sholli wa sallim daiman wal ali wal ashab Sallu ala Nabi Muhammad. Niki kula dipeseni kali ibu
Terus kita alon-alon ngaji bareng tentang masuknya Islam ke Nusantara, agar lare-lare di Mandi Raja Somawangi terutama di Somawangi paham tentang kenapa kok di Somawangi ada kiai, ada langgar, ono kiai, ono langgar, ana kalimat sada dan sebagainya, ono tumpeng, ono ingkung, ono kembang telon, ono apa nih, dan menyan dan sebagainya. Alon-alon men ora gampang ngafir na wong liya ben ngertos. Mampunten sangat jenengan bersyukur hidup di Nusantara. Ternyata terjebule cempuleke tempat yang hari ini panjenengan tempati ini lagi menjadi buronan, ini lagi menjadi rebutan, tiang kadah orang mung senusantara sejagat gumirat pada kepengin Nusantara tanah kita tanah surga, di mana batang ditancapkan tukul godronge budin. Batang niku nggih batang lho ya Allah dawane semen tancapna jeleb tukul godronge jerone anak wae budin. Luar saking subure tanah kita Nusantara Mandi Raja Somawangi, mulane jenengan aja iri karo wong Arab, aja iri karo wong Eropa, aja iri karo wong India, aja iri karo wong Cina Jepang, aja iri karo wong Afrika. Jenengan terlalu sering nonton TV, jenengan kemudian iri, iyalah wong Eropa dene gede-gede dur-dur kayak ganteng-ganteng ya, wong Arab dene mancung-mancung temen ya kayak ulin ya, misalnya ya. Misal bego jenengan deleng wong Afrika kerep ngenyek wong kok ireng temen kaya cilik dandang kaya kae. Pangapunten, walaupun jenengan bentuknya kulo jenengan nang Mandi Raja Somawangi Karangrena, orang Jawa adalah orang yang fisiknya ora pati yang genah. Kalau orang Arab genah gede-gede, dhuwur-dhuwur, bangir-bangir, ayu-ayu, putih-putih, gagah-gagah. Wong Cina Jepang tipine tembem mripate sipit. Untune gengsul. Nek wong Eropa gede-gede, dhuwur-dhuwur, bangir-bangir, rambutnya abang. Wong Afrika wireng-ireng. Wong Jawa terutama Somawangi perhatikan wong ora pati genah. Maksudnya nanti dulu toh gede ya ora, cilik ya ora, dhuwur ya ora, ndep ya ora, putih banget ya ora, ireng banget ya ora. Mulane ana sawo mentah, ana sawo mateng, ana sawo bosok. Ana sawo mentah mantan putih-putih gimana gitu, ana sawo mateng ya rada kuning-kuning priwek iki, ana sawo lah sing sawo bosok sing kepriwe iki contone iki. Walaupun bentuk ora pati yang genah, tapi jenengan kudu yakin jenengan adalah makhluknya Allah, manusia pilihan, ditempatkan di bumi pilihan. Kalau jenengan iri karo wong Arab, jenengan kudu ngertos mulane kon pada lita'arafu, kon pada kenal, barang wis kenal kon pada saling memahami. Orang mau kenal tok, kenal kudu saling memahami. Iya ya, kenang apa Gusti Allah nyetak wong Arab ayu-ayu, wong Arab ganteng-ganteng, wong Arab bagus-bagus, lahir langsung ganteng, lahir wis langsung ganteng, bayune bae wis ganteng, ketona ayu ganteng. Jenengan wis kenal kudu garip memahami. Oh
bisa jadi ada sesuatu yang harus kita pahami. Oh, koyo-koyo Gusti Allah nyitak wong Arab digawe gandreng-gandreng, digawe ayu-ayu kuwi kenang apa? Mergane nang Arab kan banyune langka, banyune angel. Dadi digawe ayu, senajan ora adus tetep ayu, tetep gandreng. Somawangi banyune pirang-pirang mikir nembutan gede, luar biasa. Wong Cina Jepang, kenapa Gusti Allah cidak Cina Jepang kok sipit-sipit tembem-tembem? Kenapa tiga sipit-sipit kayak putih-putih sipit-sipit? Merkane nang belahan bumi utara, niku kan belahan bumi utara. Niku srengenge luwih suwe dibanding bumi selatan. Srengenge nang bumi utara, belahan bumi utara, srengenge nang Cina Jepang niku srengengene luwih suwe. Mulane digawe sipit men ora silo. Jadi kenal, kita punya memahami. Kenapa wong Afrika Mas Ulin digawe ireng-ireng? Jenengan kudu ngertos. Oh, bisa jadi nang Afrika Gusti Allah gawe Afrika di mana binatang buas sing paling buas manggone nang Afrika. Lemut nang Somawangi urung sepira. Lemut nang Somawangi cilik-cilik lah keton. Tapi lemut nang pundi Afrika sejempol-jempol. Baygon ora pasah, gambar kingkong ora pasah, autan apa maning. Mulane obat nyamuke wong Afrika adalah kotoran gajah dicampur karo uyuh jaran dikublek dadi siji ditemlek-temlek maring awake. Lemute mbebayani kan apa? Ora kaya lembut mandi, raja lemut soma wangi digawe ireng mergane apa? Mergane Gusti Allah menempatkan binatang buas macan gajah sing paling buas manggone nang Afrika. Digawe ireng nek dioyok dadi umpetan ora keton. Mulane digawe ireng. Wong Eropa masulin digawe gede-gede dhuwur-dhuwur. Teng Eropa bu, setengah tahun ana srengenge, setengah tahun wong Eropa kelangan srengenge. Puncake nang selawe Desember akhir tahun nang kana ana acara mudhun salju. Acara Natal nganggone pohon cemara. Kenapa pohon cemara? Yang namanya pohon cemara adalah pohon satu-satunya pohon yang hidup ketika musim salju. Mulane nganggo pohon cemara. Itu bukan pohon agama. Jadi nang cemara Kristen boten. Sejak kapan pohon duwe agama? Wong remanuk manuk gereja, sing Islam manuk prit kaji boten. Sejak kapan hewan punya agama? Kenapa Natal umat Nasrani pakainya pakai pohon cemara? Karena ketika musim salju di Eropa, sing tukul nang musim salju mung nopo pohon cemara. Liyane mati kabeh, banyune dadi es kabeh, iwake mati kabeh, iwake beku kabeh. Mulane butuh iwak lebokna kaleng tulisi sarden. Jenengan piyayi Somawangi ora butuh sarden. Lenggong apa sarden dipangan? Wong nang kana sing seger-seger pirang iwak sing seger-seger pirang wong Eropa butuh sarden. Menapa? Asupan makanan karena ketika musim salju panganan kabeh beku kabeh, iwak pada mati kabeh, wong banyune beku kabeh. Mulane butuh makanan instan siap saji pakainya sarden dan sebagainya. Niku digawe gede-gede dur-dur ben ngapa? Ben kuat menghadapi musim dingin. Ulin nang Eropa rong dina mati. Ora kuat ademe bu, ora kuat ademe. Mulane nopo? Inilah kudu ngertos. Tapi walaupun begitu jenengan kudu bangga dadi masyarakat Somawangi. Ketone dhuwur ya ora, gede ya ora, cilik ya ora, putih ya ora, ireng ya ora. Tapi yakinlah penjenengan semua kita adalah manusia pilihan, di mana bumi Nusantara ini sejak dulu nggo rebutan wong pirang-pirang. Sing paling perek,
Jepang 3,5 tahun, Landa 3,5 abad, Portugis sebagainya jajah Indonesia sedurung Indonesia Nusantara mlebu Indonesia. Mulane nopo sejak dulu bumi kita nggo rebutan wong pirang-pirang. Nang Eropa kelangan srengenge, wong Eropa pada maring Bali pada itu mboten pornosari ora. Maring nang Bali pada pating kelekar pada sumur. Apa itu sumur? Iya, dijemur. Susu dijemur. Sumur, ya Allah, itu bukan pornosari, mboten, itu bukan porno, tapi mereka sedang mencari vitamin dari cahaya matahari. Mergane wong kana nek musim Eropa, musim dingin, musim salju, kulitnya berubah kayak tekek. Mergane kekurangan vitamin dari sinar matahari. Obat yang namanya matahari itu obat. Mulane wingi ketika ada corona jaruk kon pada ngapa kae? Loh gue kon pada nang terik matahari jam itu tekan jam 09.00 syukur-syukur sedina med. Iya, nggak mulane anak cerita kenang apa kok Pak kenapa nyong dadi bocah ireng padahal dulure nyong pada putih-putih kabeh. Anu kaya kenang tak ceritanya aja mangkal enggi. Kok bisa ireng kaya ceritane. Demien kan bapak kepengin kok dadi bocah sing sehat. Mulane ya tokan maem ya ke vitamin karo berjemur di bawah sinar matahari. Dilala pas esuk-esuk bab ibu tindak teng sawah, lah bapak sing ngrumat kowe, lah bapak ngrumat kowe nyong sing ngomong kowe jam 7 esuk tek delan nang ngisor srengenge jam 7 esuk, lah tek tinggal maring alas, lah balik ke bapak nyong kelalen nek lagi ngomong kowe nyong balik bapak balik ke jam 4 sore, dadi kowe sedina metek pet dadi mulane ireng ya. Lah inilah srengenge butuh nopo vitamin dari sinar cahaya matahari. Mulane ya Allah di Eropa langka srengenge mari ngene srengenge Indonesia ben esuk ana srengenge ben sore srengenge mudun. Wong Arab orang ana banyu nang kene banyu pirang-pirang. Masya Allah apa-apa anak kurangan cengkeh, kurangan rempah-rempah. Lo nang Nusantara pirang-pirang cengkeh apa-apa tukul, kunir ya tukul, jahe, laos, kape-kape pada tukul, tekan budin bedro tukul luar biasa. Mulane aja gumun kenang apa Nusantara ngerebutan wong pirang-pirang. Tanah kita tanah surga. Orang mung sumber daya alam edok, sumber daya manusia adalah hebat masyarakat Jawa. Wong Arab punya alat musik gawene kayu karo kulit namanya terbang. Wong Eropa punya alat musik yang namanya gawene kang kayu karo tali jenenge gitar. Gutul maring Jawa mampu membuat yang namanya alat musik yang namanya gamelan. Perunggu tayang lebur di atas 3000 derajat Celcius. Alat musiknya tok luar biasa kayak kue gawe keris, gawe tombak dan sebagainya. Hebat wong Jawa. Mulane ketika Islam masuk ke Nusantara, wong Jawa utuh wong bodoh-bodoh. Wong Jawa utuh wong sing ora duwe ilmu. Islam masuk ke tanah Jawa, wong wis pinter-pinter kabeh. Islam para wali dulu maring tanah Jawa nggawa agama, wong Jawa duwe agama dewek. Anak agama Hindu, anak agama Buddha, anak agama Kapitayan. Islam arep nggawa ustad, arep nggawa syekh. Gutul maring tanah Jawa, ana wong sing mulang ilmu namanya kiai. Islam arep nggawa masjid, nang Jawa wis duwe tempat ibadah yang namanya langgar. Loh, mulane dengan alon-alon, oh jare Sunan Ngampel, oh ya wis wong Jawa bukan orang sembarangan. Abad ke-7 Timur Tengah pengislaman rampung. Abad ke-7 Pak, pengislaman selesai, mayoritas Islam. Tapi abad 14 1400 Masehi, tanah kita Nusantara kita Islam urung bisa tembus. Islam masih minoritas, Islam belum mayoritas. Mulane ketika datang wali dari Timur Tengah dari keturunan Kanjeng Rasul yang namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, terkenal Syekh Jumatil Kubro, masuk ke tanah Jawa belum mampu membaca.
Sudah punya putra namanya Sunan Gresik, sudah mulai membaca. Punya putra namanya Sunan Ngampel, Sayyid Ali Rahmatullah dan Rahmat, sudah mampu membaca. Oh, wong Jawa senengnya kayak gie. Iya. Maka apapun Islam, tandur ke tanah Jawa sesuaikan dengan Jawanya. Islam gawa Allah, tandur nang Jawa dadine pangeran Gusti. Islam membawa yang namanya tilmidun muridun, tandur maring tanah Jawa dadine santri. Islam digawa maring tanah Jawa arep nggawa perkara masjid musalla, tandur bae nganggo nelang langgar utawane sanggar. Islam membawa kalimat syahadat, tandur bae kalimo sodo. Islam arep nandur perkara samir ala khairin fatruk nganil bagha, samir gatolan sing kenceng agamane Gusti Allah ala khairin, dengan cara nglakoni kebaikan, fatruk ninggalake apa sing ditinggal, nganil bagha barang-barang sing lacut, samir ala khairin fatruk nganil bagha, tandur bae semar garing petruk bagong. Begitu pengislaman alon-alon. Mulane ana lagu lontang lantung ana santri mikul angklung urut paronggengan saben lawang dilongoki mbok menawa ana prawan turu udan. Kayak senyumnya pada mencurigakan itu. Lontang lantung ana santri mikul angklung urut paronggengan saben lawang dilongoki mbok menawa ana prawan turu udan. Kue lagu ramung lagu tok tapi ana maknane. Lontang lantung kesana kesini mriko mriki, ono santri mikul angklung, gambare Sunan Kalijaga beto yang namanya agamane Gusti Allah. Urut paronggengan, urut pesisir. Paronggengan niku bahasa Kawi, bahasa Mandarajane adalah pesisir utara, dari Demak, Semarang, Kendal, Batang, Pekalongan, Pemalang, Tegal, Brebes, tekan Cirebon. Urut paronggengan saben lawang dilongoki, saben umah ditekani, saben desa dileboni. Mbok ngapa mbok ana prawan turuda, mbok ana wong sing urung duwe agama. Apik-apike kula panjenengan adalah ketika punya agama. Kenapa? Gagah kaya ngapa, ayu kaya ngapa, kalau di Somawangi mung mengandalkan gagah tok, ulin gagah, nek ulin gagah tok ora duwe agama, kalah karo jaran. Ulin gagah, ana sing luwih gagah jaran. Jaran kepriye Mas Ulin? Sing jenenge jaran pakai kacamata, jaran nganggo sabuk, jaran sepatuan kathok endi. Jaran nekur gagah-gagahan tok menungsa esi gagah jaran, kuat-kuatan menungsa esi kuat jaran, gede-gedean menungsa esi gede gajah, pinter-pinteran menungsa esi pinter kancil nyolong. Tapi pangapunten sangat kalau hidup manusia mengandalkan gagah tok, mung mengandalkan sugih tok, mung mengandalkan perkara bagus tok, tapi orang duwe agama, ya Allah, orang nana gunane mulan leres ngendikane Mbah Yai, agama ageming aji. Menungsa dihormati mergane apa? Mergane duwe agama. Gagah tok esi gagah jaran, gandeng tok esi gandeng jaran, bagus tok esi bagus jaran.
Tetapi jaran ora dihormati mergane apa? Jaran ora duwe agama. Menungsa dihormati mergane apa? Duwe agama. Agama nang kono ana akidah, ono akhlak, ono tata krama, sebagainya diatur di dalam agama. Menungsa dihormati mergane duwe agama. Akmalul mukminin imanan ahsanuhum khuluqa. Urung sempurna imane menungsa nek urung bagus kelawan akhlake. Allahumma. Nah inilah mulanya kita kudu ngertos dari awal, dari pertamanya kita harus paham bahwa yang namanya orang Jawa bukan orang sembarangan. Orang Jawa bukan orang bodoh. Wong Jawa bukan orang sembarangan. Kita traeh wong bagus, kita traeh wong pinter, traeh wong pada gelem priyatin. Allahumma. Islam masuk ke tanah Jawa alon-alon. Senenge wong Jawa apa? Senenge wayang, pakai wayang. Senenge wong Jawa apa? Pakai lagu tentang kematian, gawena lagu seluku-seluku, turi-turi, ono lagu gundul-gundul. Itu kalau sebatas jabane tak ketone kur lagu biasa, tapi ketika dimaknai luar biasa. Ketika kita mau mempelajari seperti lagu-lagu ciptane para wali, luar biasa isinya, ajarannya gundul-gundul pacul. Kan ketone bocah dolanan banget nggih Bu nggih. Oh ngene ngaji kok gundul pacul. Pangapunten. Ngaji ngatur jiwa lantaran tembang-tembang dari para wali. Gundul-gundul pacul. Gundul itu sirah. Sirah itu kepala. Kepala berarti tandane pemimpin. Kalau dalam pemerintahan, kepala oleh Allah diparingi 4 nugraha, 4 kanugrahan. Anugerah yang pertama meripat, yang kedua hidung, yang ketiga lesan, tutuk kita, lambe kita, lidah kita, yang keempat adalah telinga. Meripat, irung, lidah, telinga. Patang perkara ini adalah anugerah dari Allah. Pada pemaring pemimpin, terciptanya lagu gundul-gundul pacul adalah ketika Sultan Trenggono, Ratu Demak. Waktu itu Sultan Demak rada ngeyel karo Sunan Kalijaga. Jare Sultan ngeten, Jeng Sunan Kalijaga apa Trenggono sampeyan dakwahe kesuwen. Lah nang apa? Masa lemah lembut seperti itu kesuwen? Karmu kepriwe Trenggono? Ngaten mawon, saya kan seorang sultan, ya. Saya kan punya bawahan, punya tentara-tentara itu, ya. Terus karepmu biar saya ikut ngurusi agama. Misalnya engkau pada orang manut-manut karo agamane Allah, engkau nyong merentah para utusanku tentara kon diduduki kabeh bocah-bocah wong-wonge. Sing ora manut karo Islam kon diduduki karo tentara. Saya kan punya pemenang. Tak perintah tentarane kon pada maksa, kon pada melui Islam. Jare Sunan Kalijaga aja. Sunan Kalijaga dawuh aja. Lah kenapa? Agama biar aku yang urus, negara biar engkau yang urus. Engko ketemune api kabeh. Mboten mawon Jeng Sunan, saya ikut dakwah, saya kan punya jabatan, saya punya wewenang. Engko sing ora manut sing ora pada manut, engko tak duduki kabeh sing pada ora manut. Aja, malah padha mlayu mengko. Mboten mawon Jeng Sunan, ngeyel. Akhirnya Sunan Kalijaga ngundang bocah-bocah cilik diwarai lagune gundul-gundul pacul. Caca, nggih Jeng Sunan, guru pripun? Ya padha nyanyi gundul-gundul pacul-cul. Nyunggi-nyunggi wakul-kul. Aku lenglempang segane dadi, aku lenglempang segane dadi. Gundul itu sirah, sirah itu kepala dibarengi karo Allah. Patang perkara tadi seorang pemimpin, sultan, camat, lurah, eling-eling patang perkara. Kowe dibarengi karo Allah patang perkara. Nopo? Irung nggo ngambus nasibe rakyat. Kowe dibarengi mripat nggo ndeleng nasibe rakyat. Kowe dibarengi kuping nggo ngrungokna aspirasine nasibe rakyat. Kowe duwe lidah nggo ngandani sing apik-apik maring rakyat. Tapi nek gundul pacul barang papat ucul, irung orang ngambus nabe rakyat maning, kuping wis ora gelem krungu nasibe rakyat, meripat wis ora bisa ndeleng nasib rakyat dan sebagainya, lidah bisu nuturi sing apik maring rakyat. Gundul-gundul kopacul, nyunggi wakul-wakule glempang, nyunggi amanah rakyat amanahe kocar kacir, tiba totol setan. Mulane yang namanya gundul-gundul pacul kalau kita mau memahami luar biasa kang dadi ajarane dari para wali.
Mulane jenengan aja bingung ampun napa ya dakwah karo wayang. Dulu sukanya wayang maka dakwah pakai wayang. Nandur Islam pakai wayang. Pada nonton wayang lakone adalah Puntadewa ora bisa munggah swarga. Kan wong liya pada geger, masa wong hebat ora bisa munggah swarga. Kali Joko dawu wong sugih kaya ngapa, ampuh kaya ngapa, hebat kaya ngapa, ora bisa munggah swarga. Puntadewa simbole wong bagus, wong apik, wong digdaya, wong sae, wong nyahnyo, demen tetulung, tapi wong kaya tetep ora bisa munggah swarga apabila Puntadewa kelangan jimat siji-sijine yang namanya kalimat sada. Kenapa? Kuncine swarga adalah kalimat sada. Loh kok bisa? Kalimat sada dari kata kalimat syahadat. Mergane apa? Miftahul jannah, kuncine swarga la ilaha illallah. La yakhruju minad dunya illa bil iman. Aja pada wani mati kepedan mati ninggal nang dunya illa kecuali sing pada nggawa iman Islam bakal husnul khatimah. Allahumma tandur tauhide alon-alon pakai Puntadewa. Wis mantap tauhide alon-alon. Wayang yang kedua namanya Werkudara. Werkudara kuwi bahasa Arab. Bahasa Arab Werkudara namanya warka udauron. Warka uruku osopo siro dauron muter aja pedot. Salate aja bolong-bolong sing tuwat jutuman ini nganggo ning ibadah salat 5 waktu. Nom-nomane Werkudara namanya Raden Bratasena. Bahasa Arab baror tasaunan. Baror bagus tak apane saunan atine. Wong nek bagus salate kudu bagus akhlake. Wong bagus akhlake kudu bagus lesane. Kenapa? Salamatul insan bil lisan. Selamat orang manusia tergantung karo lesane, mulutnya, lidahnya. Mulane wayang-wayang Pendawa disimpulna apik-apik kabeh. Bapaknya ngendika, tapi kan Werkudara ora teng basa Mas Ulin. Ora basaklah Werkudara, tetap menjaga etika pada orang tua, pada yang lebih tua. Brotoseno bagus suarane najan ora teng basa, tapi tetap ngajine pada yang lebih tua. Brotoseno. Yo aku Brotoseno, yo Gajah Seno, yo Jagal Bilowo, yo Putut Pujogiri. Sing gedhe pangapurane kelawan aku wong anom ora iso tata basa nyembah bekti kelawan wong tuwa Kanjeng Ibu. Werkudara simbole gedhe dhuwur. Beda karo Raden Janaka. Janaka kan Arjuna, bocah cilik, dhuwur, gering, putih, belangkonan. Wah. Niku Raden Janaka. Kemudian jimate Werkudara ada dua para santri napa Njang Sunan. Siji manggonang kuku Werkudara namanya kuku Pancanaka. Niku kukuh kuat pancalima naka barang landep. Barang 5 sing landem gondungo bar salat 5 waktu. Mulane ibu bar salat aja giri-giri ngentasi pemean bisit. Aja langsung napa bar salat ora ketang berapa menit kita pon pada nyuwun donga njaluk karo Gusti. Jimat yang kedua namanya itu godo rujak polo. Itu bahasa Arab dipanggul godo rujak polo. Bahasa Arab napa godo rujak polo? Bahasa Arab adalah ghadan roja'a fa'ola. Ghadan besok roja'a pangharap-harapan fa'ola swargane Gusti Allah. Mulane inilah hebatnya para wali dulu Sunan Kalijaga. Rampung perkara salat, nomor 3 perkara puasa. Puasa jare Sunan Kalijaga pakai wayang namanya Raden Janaka. Arjuna anak ketiga tadi adalah namanya Raden Janaka. Low. Kembali ke lab. Nomor 3 namanya Raden Janaka. Pertanyaan masuk ke saya, Mas Ulin, ya. Kenapa namanya Raden Janaka? Kenapa bukan yang lain? Kenapa namanya Raden Janaka, diberi nama Janaka? Itu bahasa Arab, Mas. Janaka itu bahasa Arab dari kata jannatuka.
Wong sing ngempet hawa nafsu kaya Raden Janaka. Janaka kan simbole seneng prihatin, seneng gayuh wahyu, seneng gayuh kanugrahan, seneng perek karo Gusti Allah lantaran ngosongi wetenge lantaran puasa ngempet hawa nafsune. Wong sing seneng ngempet hawa nafsune bakal mencapai derajat tertinggi swargane Allah. Napa? Lho, pangapunten. Raden Janaka simbol perkara puasa. Wong sing seneng ngempet hawa nafsune bakal mencapai derajat surganya Allah. Wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Nahan hawa nafsune hasile fa innal jannata Janaka jannatuka swarga nggo sira kabeh. Simbole Raden Janaka simbole puasa. Tadi alon-alon Sunan Kalijaga. Makanya ketika lari belajar dalang menika saya katakan cuma satu, Mas, Dek, nggih. Kamu pengen belajar dalang? Iya. Pripun Mas Ulin? Silakan kamu belajar dalang, monggo. Suka wayang silakan. Tapi yang pertama jere nyong napa Mas Ulin? Ngaji dhisit. Perkara wayang nomor loro nomor telu. Yang pertama utama bocah adalah ngaji dhisit. Hebat. Bagaimanapun yang namanya Sunan Kalijaga yo juga seorang santri. Rajane dalang, ratune dalang yang namanya Sunan Kalijaga yo seorang santri. Yo nderek ngaji karo Sunan Bonang, nderek ngaji karo Sunan Derajat. Sing niku adalah keturunan saking Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayang diomong haram, saya diam. Kenapa Ulin diam? Karena saya ngertos nopo sejak dulu Sunan Kalijaga ya juga dikritik. Loh, saya cuma katakan anak wong mau ning haram ya ndak masalah, itu kan pendapat, pendapat, tidak perlu dimasukkan hati dalam apalagi menaruh rasa dendam. Kenapa kita harus paham? Diomong haram, diomong boten sae dan sebagainya, mungkin beliau belum paham. Kenapa pangapunten? Yang dikritik juga jangan sampai anti kritik. Sunan Kalijaga yo dikritik. Sunan Kalijaga gawe wayang, Mas, gawe wayang. Tapi bentuknya si kaya menungsa. Oleh Sunan Giri dikritik, Dimas aja kaya gue. Lah napa guru? Nek kowe gawe wayang kok persis kaya wujudnya makhluknya Allah, besok kowe dituntut nang akhirat kon awe nyawa maring makhluk tadi. Lah pripun? Gawe wayang sing ora menyerupai makhluk-makhluk nang alam dunya. Mulane wayang kae digawe gepeng. Mergane orang ana wong urip segepeng wayang kulit, segepeng-gepenge ulin. Orang mungkin segepeng wayang tetep ana dagingnya lah. Ya ana daging wayang kulit gepenge pol. Mulane yang pertama Sunan Kalijaga sudah nopo merubah lagi ben sesuai dengan syariat. Men ora nyalai syariat, maka wayang Sunan Kalijaga dibikin tipis, men ora kaya wujudnya makhluk Gusti Allah. Sebabnya nek persis kaya makhluk Allah dituntut kon awe nyawa nang akhirat. Mulane aja gawe wayang sing menyerupai bentuk persis kaya menungsa. Mulane digawe gepeng wayang kulit. Terus tangane wayang melebihi dengkule. Mergane orang anak menungsa yang tangannya melebihi lutut. Tangan wayang lebih dengkul. Ben ora pada kaya wujudnya menungsa. Nomor 3, coretan di leher wayang ada 3. 1, 2, 3. Ini simbol Bapak Ibu. Simbol apa? Jare Sunan Kalijaga cekel wayang ngecek, wayangku iki inna lillahi wa inna ilaihi. Jare Sunan Derajat, Dimas wong Jawa urung patia mudeng, sing ringan-ringan wae diajari tapi sing sesuai bahasa yang dipahami. Nopo guru gawe no tembung wae terjemahan dari innalillahi. Nopo ojo lali sangkan paraning dumadi sing ngemu telung perkara. Uripmu kang ngendi nang dunya arep nggo ngapa, besok balik kayak mari ngendi. Mangkate selamat balik kayak kudu selamat nang pangayunane Gusti Allah. Telung perkara, uripmu saka sapa, ning dunya arep nggo sapa, besok kayak bali nyang sapa. Nggih,
kang endi nggo ngapa balik kenyang ngendi maring Gusti Allah. Aja lali sangkan paraning dumati. Rampung gawe wayang, Sunan Bonang gawe gamelan, kemudian kurang siji nopo lan niki kirang lagune Njeng Sunan, lagune gawekna nopo menungsa niku kudu mampu membedakan di bener di luput. Mulane gawekna tembang arane maca barang papat. Sukma mudhun maring awake menungso rahim seorang ibu perut seorang ibu 4 bulan kita sukma kita nyawa kita wis didampingi 4 makhluk, 2 sebelah kanan 2 sebelah kiri. Cara wong Jawa dulur papat kelima pancer. Nyawa itu pancere, kita punya sedulur papat. Cara Islam sebelah tangan namanya malaikat hafadhah, sebelah kiri namanya jin korin. Tangan ya kena jaluki tulung, kiri ya kena dijaluki tulung. Mergane kena dijaluki tulung kabeh menungsa kon bisa membedakan. Sebelah tangan dijaluki tulung bisa. Kepengen sugih nyuwun karo Allah lantaran salat duha. Ya Fatah ya Rozak, ya Fatah ya Rozak, waki ngati waca sing pada mantep tang salat duha kulon jenengan. Usaha sing mempeng insyaallah doa dan usaha berjalan bareng-bareng digawe sugih karo Gusti Allah. Ora kuat sebelah kere munggah Gunung Kawi gawe wedhus kendit bali sugih. Nyenengi wong wadon Mas, lho lagi bucin-bucine jenengan. Wah, bucin lagi jatuh cinta-cintanya ya Allah. Sebelah tangan kita pakai nyuwun ridane Allah ya Allah, nyong seneng karo muga-muga jenengan ngrestoni ridani ya Allah. Napa kula jenengan pada ngamalaken ya Rahman ya Rahim, ya Rahman ya Rahim, innahu min sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim, alla ta'lu alaihi wa'tuni musliman wa sing watun I love you. Orang kuat sebelah kiri puasa ngebleng telung dina sing diwaca sun matek aji kujaran goyang tak goyang sing waton tele I love you Mas ngeten niku. Semuanya kena dijaluki tulung. Kiai kena dijaluki tulung bisa, dukun jaluki tulung ya juga bisa. Pada padange kiai jaluki tulung nyuwun karo Allah ya bisa. Wong kiai ngerti ilmu ulama saking para napa Kanjeng Nabi, saking Jibril, saking Gusti Allah. Kiai punya ilmunya jaluki tulung lantaran kiai saged pripun niki kiai carane nyuwun karo Allah, carane bagaimana? Minta saran dan cara-caranya nyuwune karo Gusti Allah. Kiai ya padang, dukun sing ora tau adus ya padang. Kiai jaluki tulung ya ketemu, dukun jaluki tulung juga ketemu. Pada padange, cuma padange beda. Nek kiai padange lampu, nek dukun padange umah kobong. Lampu murup full utuh lampune, umah kobong murup tapi entong sekabe ane bongko dadi areng kabeh mosak masik kabeh ana resikone. Mulane kon pada ngapa semua kena dulu tulung. Mulane kon pada mocopat kudu bisa maca barang papat ben ngapa mampu membedakan endi bener endi luput, endi hak endi batil, endi bejan endi cilaka, endi bener endi salah. Menungsa dihadapkan 2 perkara bener luput bejat cilaka bunga susah sebagainya. Menungsa kudu bisa memilahnya itu. Mulane gawekna lagu namanya mocopat men bisa maca urip sesungguhnya. Yang pertama lagu adalah Mas Kumambang. Kita di pelajaran SD kita kembali nostalgia. Mas Kumambang nyawa kemembang nang swarga 1000 tahun jaraknya antara ruh digawe karo badan digawe karo bapak ibu kita. Mlebu bes 4 bulan di kandungan fanfuhur ruh dititipkan nyawa ke dalam jabang bayi bles. Ibu hamil 4 bulan labuh nopo kedutan metenge jerek konyong rong tau meteng. Mulane inilah 4 bulan rampung 4 bulan 7 bulan bayi wis atos akas 9 bulan rampung 9 bulan 10 dina. Nek kula kan 6 bulan 21 dina. Saya pernah ditanya Pak Mas Ulin dening jenengan prematur kena ngapa?
anu ngapunten Pak, niki pangapunten sangat. Saya itu kadang-kala yo mikiraken, kenapa saya kok dilahirkan prematur 6 bulan 28 hari. Oh ternyata ngeten, bisa jadi Allah ingin ngeresaken bahwa kepengin kula dadi bocah sing soleh. Allahumma. Wong meteng kan rekasa, mulane rekasane wong meteng karo Allah biyunge kula dikorting 2 bulan. Wong hamil rekasa, mual-mual muntah-muntah apa-apa ora kepenak jere rekasa, 9 bulan kesuwen ya wis 7 bulan bae jere mun ini bukti soleh pemaring wong tua. Allahumma. 7 bulan 9 bulan lahir. Lagu yang kedua namanya Mijil. Mijil itu artinya keluar, metu kang rahim seorang ibu keluar lahir ke alam dunia. Metu lanang wedhus loro, metu wadon wedhus siji diakekah. Rampung dijenengi baru bocah gede. Nomor 3 namanya lagunya Kinanti. Bocah lare-lare niko dikanteni agama karo akhlak ilmu disangoni maring bocahe. Mereka nomor 4 lagune adalah Sinom. Bocah bakal dadi bocah enom. Bocah nek nom biasane ndablek, tergantung zaman bocah disangoni agama apa ora. Nomor 5 bersinom lagune adalah Asmoro Dono, jatuh cinta tai kucing rasa coklat. Jatuh cinta wajar, rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi, takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa. Takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa. Renungkanlah. Yang sumelu Indosiar maning mikrofon pelunas utang ibu ya. Ya. Oh sembah nuwun matur nuwun nggih. Lah Asmarandono ndak masalah wajar. Tapi lagu selanjutnya nomor 6 adalah Gambu. Jumbulan nang waton bangun rumah tangga nikah bojo rambung bojo menungso dihadap ke nomor 7 namanya lagune napa Pak? Dandang gula, dandang kue pahit, gula kue legi. Bar bojo bener-bener merasakan kehidupan yang sesungguhnya. Zaman bujang wetenge kencot mikiri wetenge dewek, perawan kencot mikiri wetenge dewek. Dompetnya cepet, dompetnya dewek, tapi barang punya istri, punya anak kencot. Orang wetangnya dewek sing dipikir, wetangnya bojo ya dipikir nih, wetangnya anak ya dipikir nah. Mulane nopo muniki, mulane dandang gula, dandang kue pahit, gula legi, merasakan manis-manisnya kehidupan yang sesungguhnya. Tapi kudu tetap durma, mendarmakan harta benda ilmu, khairunas anfa'uhum linas. Api KPK menungsa yang bermanfaat untuk orang lain. Alhamdulillah. Mumpung urung nomor sanga yang namanya pangkur. Pangkur maknane menungsa tambah tua bakal mungkur kang alam dunya. Zamane nom untu nggo nyokot watune pecah. Siki barang wis tuwa nyokot apem untune sing copot. Itu kan pada mikir, pada mungkur. Mumpung urung nomor 10 namanya lagune megat. Ruh megat kue copot, ruh kue nyawa, copot nyawa kang raga mati. Terakhir dibuntel mori warnane putih. Tadi ini nomor 11 namanya pucung. Lagune arane pocung, bakal dipocong buntel mori sluku-sluku batok. Ketika orang bisa membedakan di bener di luput mlebu maring lawang jut, mulane diarani buyut. Wong tua arane buyut, kue nggo penget delamaning kon pada siap-siap mlebu lawang ciut. Buyut nang dunya ora tau ngaji, mulane ora bisa membedakan bener luput tadi, ora bisa mau copat tadi. Maka mlebu lawang ciut takone malaikat merobuka plangap-longotok. Merobuka merobuka pelangap-pelongotok nang dunya ora tau sinau, ora tau gelem ngaji, ora tau gelem salat, atau kang para kiai, atau kang pengajian, atau karo pangeran. Napa takune malaikat pelangap-pelongotok langsung barang dadi buyut, dicekel cek canggah nang malaikat
wedi ndeleng akhirat dadine wareng. Mulane jago sing wedian arane jago wareng. Putin akhirat dadi wareng nang malaikat diparingi bendu lebokna neraka diudek digantung kaya siwur dudi kemundel madil kaya petarangan bodol ajur mumur kaya gedebok bosok. Mulane pangate menungsa nang alam dunya anak bapak simbah buyut canggah wareng udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bosok. Nggih. Wong Jawa, mulane kula maturin ki leres ngendikane Ibu, jare kita ngaji tentang napa? Perkara ben wong Jawa ora ilang jawane. Sapa maning nang kudu kulun jenengan sing ngururi budaya awake dhewe. Ketika kita jauh dari budaya tadi, maka hasilnya adalah kita asing dengan budaya awake dhewe. Mulane bareng diomong syirik, diomong musyrik, tanpa kita mau ngaji, kita hanya baper-baper saja. Mulane kula matur lare belajar dalang silakan, tapi ngaji dulu ben ngertos, ben ora gampang marah-marah, ben ora gampang muring-muring, ben ora gampang tersinggung. Wong kabeh ana jalure, ana urutan-urutane. Islam ditandur kaya wong nandur pari manggone nanging sor lemah. Mulane nandur pari, kenapa pakainya pakai model pari? Mereka ini jare Sunan Ngampel, tanduran sing ditandur biyunge, mengko biyunge tukul anake, anak karo biyung metenge bareng. Mung tanduran pari. Pari ditandur, biyunge ditandur jleb. Biyunge mengko tukul anak-anake, mengko barang rampung anak karo biyung metenge bareng. Tanduran apa sih kaya gue? Tanduran pari. Pari ditandur nang ngisor lemah, maka tadi betul, maka kalimat syahadat tandur ngisor lemah dadine kalimo sodo. Tentang sholat pakainya werku doro dan sebagainya. Insyaallah kita ngaji tentang Jawa menika dalam rangka Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat, agar anak-anak kita jadi anak yang soleh solehah, alim alimah. Allahumma innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, walhamdulillahi rabbil qadukal mayyas ya umari ya Husain al-Bani gala yusari qadukal mayyas ya umari ya Husain al-Bani gala yusari inta ahlan nas fi nadari jalaman sawwa ya qamari ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ashani wa anfataya jiratal ya uhailal judi wal kang arano soleh bagus atine kerono mapan saring ilmune kang arano soleh bagus atine kerono mapan saring ilmune laku tarekoh lan makrifate uga mancing rasane ya Rasulullah salamun ya Rabbi
didik anak yang soleh dan solihah. Wong Jawa wis luwih paham. Mulane ibu hamil 4 bulan, wong Jawa gawe acara selamatan. Selamatan kae ana tumpenge, ana ingkunge, ana klubane lan liya-liyane. Itu acara yang sangat dan sangat baik. Ibune hamil 4 bulan nyawa mlebu nang janin 120 dina. 4 dina bayi pertama wujude banyu suci, mundak maning 40 dina kedua bayi dadi getih blondro, 40 dina ketiga bayi dadi daging blondro. Janin 40 genep 120 dina nyawa mlebu maring jabang bayi umur 4 bulan 120 dina. Ibune syukur karo Allah, mulane wong Jawa pada seneng selamatan, njaluk selamat karo pangeran. Yang pertama, ibu hamil 4 bulan 7 bulan, ana acara selamatan ibune gawe tumpeng. Ana tumpenge, ana pelase, ana globane, ana ingkunge, ana kupat lepete, ana kupat cintane, ana kupat slamete. Nggih napa nggih? Tambah nembah kakung nyuwun karo Allah lantarane anak kembang telon ana tekan lan sapanunggalane dimaknai apik ketemune apik. Yang pertama, ibune gelar acara selamatan, tanggane kon kumpul simbol hablum minan nas, sepada-pada menungsa dadi pada kumpul guyub rukun. Ya Allah jaluki pendo ngane kon pada kondur bali seneng mergane bali beto berkat seneng atine sodakowan sodako nglunyung-lunyu to nganggo gampang dijabah karo Gusti Allah. Yang kedua yang namanya sodako adalah daul bala wal amrod, penolak bala penyakit bakal lunga. Allahumma. Ibune sodakowan gawe acara tumpeng, ibune ngedep tumpeng, bapak ngedep tumpeng maknane apa? Ayo masyarakat Somawangi kon pada tumpeng, ayo metung ibadah sing pada mempeng tumpeng. Jero tumpeng ana pelas utawa tumpeng dimasak karo bumbune cara ngene kula maos arane tumpeng bosok. Mergane dimasak karo bumbune gurih, arane tumpeng bosok, udah sega bosok, tumpeng bosok. Karena nang kono wis ana bumbu-bumbune. Utawa ana pelase maknane pelas. Ayo kon pada ngapanang Somawangi, kon pada pelas nempel ati ibadah sing pada ikhlas pelas. Jejere pelas ana pamaning Mas ana kluban kolbun ati sing sumele karo Gusti Allah. Klubane urung dijenengi klubane urung ana ampase, ampase kang tembung anfasuhum, nafas kulun jenengan kabeh gunakna dadi siji krana kita nyembah karo Gusti Allah. Kluban sempurna mergane ana ampase, ceceret kluban ana wujude kupat. Kupat njaluk karo Allah kon pada ngapa? Kon pada kupat ngaku lepat karo Gusti Allah. Kupate kupat lepat, sapa sing ngaku lepat kaluputan ting ngapura nang Allah. Kupate kupat cinta ngaku lepat cinta nang Allah. Kupate kupat selamat ngaku lepat selamat dunyane selamat akhirate. Jejere kupat ana ingkung. Kenapa dijenengi ingkung? Posisi ayam kae ndase ayam, ndas lah ya mung ayam iki lah ya. Ya masa mustaka mustakaning ayam wagu temen, sirah ayam wagu temen. Ulin lah sirah, Mbah Kiai lah mustaka. Ayam ya ndas. Ndase ayam ditekuk maring ngisor nang dada kae set kaya posisi lagi sujud. Sikile ayam, cekere ayam. Cekere ayam tekuk maring buri lorone glek, tipe diperhatikan kayak ayam ingkung posisi kaya wong lagi nyembah karo Gusti Allah, lagi sujud. Mulane dijenengi ingkung eling jekungkung.
eling karo Allah jekungkung syarat dilakoni lantaran sujud jekungkung artine sujud nyembah nang bumi ne Gusti Allah. Mulane ayam sing kaya kae dijenengi ayam ingkung udu ayam geprek. Beda ayam ingkung eling kelawan jekungkung karo Gusti Allah. Eling ya eling tapi syariat dilakoni lantaran sujud, syarat dilakoni lantaran sujud jekungkung tadi. Mulane dijenengi ayam ingkung. Jejere ayam ingkung ana apa manding ana wujude napa? Kalau cara Mataram dulu Sultan Haryo napa Hanyokrokusumo niku daharane senenge adalah sambel gepleng. Sambel gepleng niku gepleng niku sambel gepleng ingkunge ana sambel gepleng niku gawene kang kedele paringi sambel didadekna siji. Dadi sambel kedele arane sambel gepleng. Kedele disangan ora digoreng, disangan dibebek karo sambele bawang putih niku sae ya Allah arane sambel gepleng. Gepleng sih maknanya apa? Kon pada sregep geleng-geleng. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha il gepleng. Bapak Mas Ulin ya Kang Renyo nganggo degan kepriye Mas Ulin ya. Ibu nih ngertos bapake anak kembang telon. Kemusyrikan letaknya bukan pada benda tapi terletak pada ini dan ini. Kemusyrikan terletak bukan pada bendanya tapi terletak pada pikiran kita dan hati kita. Gini apa nggih? Ibune ngertos bapak nggawa kembang telon mawar kenang kantil dimaknai sing apik. Kita itu tidak minta pada kembang sama sekali, nyuwun karo Gusti Allah. Kembange nggo srana kula jenengan, kembang kae gandane wangi, wangi gondonga tambah khusuk. Yang kedua, kalau kita melihat kembang ana mawar kenang kantil nggo penget, nggo pengeling-eling. Mawar kenang kantil urip nang soma wangi, uripe mawar-mawar warna apa bae ana, sing cilik ana, sing gedhe ana, sing lemu ana, sing kering. Keringe karo mlirik nyong gumune. Mulane mawar uripe mawarna-warna, jejere mawar ana kembang apa? Kenongo urip nang samawangi kenongono keno ngene terserah kita, sing penting atine pada kantil kumandil ngarso dalem Gusti Allah. Kenongo keno ngene isma syi'ta fa innaka mayyit, uripo sak gelem sampean, uripo sak gelemu tapi elingo sira kabeh bakale dadi mayit, bakale mati. Wong mati ana pertanggung jawabane. Mulane kon pada kantil kumandil ati pikiran kula jenengan karo Gusti Allah. Ana wujude kembang telon, wujude tawagan utawane degan. Wa ahsanu man tabarakta ilaiki dawagon. Dawegan sekang tembung dawagon ninglingake ayu kon pada bener uripe. Carane kepriye Mas Ulin? Cara yang pertama adalah dawegan kae adine tegan arane cengkir. Cara yang pertama nang semawangi pen bener uripe, yang pertama adalah sing kenceng ibadah, sing kenceng gole mikir cengkir. Adine cengkir arane beluluk sekang tembung balaka matabaluka ilaika laka malaka kon padan deleng awake dewek aja kambang deleng uripe wong liya, introspeksi awake dewek. Mulane nang gambar wayang Gunung Kayon kae ana gambar ketrek. You know ketrek? Napa ketrek? Lutung, terus monyet karo monyet terus munyuk. Ya, munyuk, leketer rewondo lan sanesipun. Jebule Bu, kita kon pada sino maring kethek. Dening sino maring kethek Mas Ulin, sing jenenge kethek, kae kan senengane apa? Kethek senengane petan. Gini apa nggih? Kethek senengane petan. Wong petan goleti apa? Terus
terus lingsa, tuma kor lingsa. Wong petan metani awake dewek. Cara yang pertama kon pada tuma eling waktu sing 5, salat 5 waktu dieling-eling tuma. Nomor loro, salate apik kon pada koreksi awake dewek aja gampang ngoreksi uripe wong liya. Wong sing paling apik nang Somawangi apa itu? Siapa itu? Adalah mereka-mereka yang sibuk goleti alane awake dewek nganti ora kober ngurusi alane uripe wong liya. Allahumma mulane kor nomor 3 kon padha lingsa eling karo sing kuasa ana tumane ana kor ana lingsane. Ibu monggo kondur takoni bapak ngajul karo oli apa oli tuma ya mendingan oli ya. Mulane beluluk. Mulane peluluk nggo pengeling-eling yang namanya kita manusia, saya penjenengan semua awake ana patang perkarane. Ahmad alif ha mim dal, alif anaru geni, ha hoyitun angin, mim maun banyu, dal duliyah lemah. Awake menungsa ana genine, ana angine, ana banyune, ana lemahe. Orang andel mari kita buktikan. Awake menungsa ana genine, tangan jenengan, astan jenengan, tempelkan nang gulu utawa nang kelek. Gulu niki ndah niki anget ana unsur genine. Nomor loro unsur angin. Menungsa butuh angin, jiot angin, nafas oksigen metu kang ngisor angin arane iya. Nomor 3 menungsa butuh maun arane banyu. Menungsa butuh minum banyu, menungsa butuh asupan banyu, mlebune banyu metune ya banyu. Banyu sing metu kae kang bolongan sanga banyune kotor kabeh. Menungsa duwe bolongan sanga, 7 nang sirah, 2 nang bertelon Somawangi. 7 manggon nang sirah, sira lu 4 ma 6 7. Menungsa nang sirah bolongane 7 kotor kabeh, sing metu banyu kotor kabeh. Kowe sing nang dhuwur, lah sing nang pertelon Somawangi ana pira? Loro. Itu karo loro totale 9. Metu kang dhuwur kotor kabeh, apa bae jajal nggo pengeling-eling mawon. Metu sekang mripat luhalan ketepe, metu sekang kuping banyulan kopok, metu sekang irung sing garing jenenge, sing telas niku umbel iku kabeh dadi banyune. Nggih napa nggih? Metu banyu kotor kabeh, menjijikan kabeh kuwe mau. Mulane luwi-luwi sing nemanggon nang ngisor ketone loro tok tapi metu kotor kabeh. Nggo pengeleling mawon menungsa ben padha ora sombong, awake menungsa isine kotoran. Metu kang ngisor kang mburi, kadangkala atos gedang goreng, kadangkala atos, kadangkala ya mandan ora pati atos dan sebagainya, kotor kabeh. Luwi-luwi sing nang ngarep, perhatikan sing nang ngarep. Bapak mamas wong lanang metune 3 banyune, wong wadon metune 9. Wong iya, wong lanang metu banyu kang ngisor ngarep metune 3, wong lanang, wong wadon metune 9. Apa bae perhatikan jajal nggo pengeling-eling. Wong lanang metune banyu 3 kang ngisor sing nang ngarep metu 3. 1 air seni, 2 air mani, 3 air mati, seni mani mati. Jumlahe 3, wong wadon pada bae tambahane 6, totale 9. Oke banget ya Bu ya.
Apa bae Masulin? Wong wadon metune sanga siji seni, loro mani, telu madhi, papat istihadah, lima haid, enam nifas, tinatul khobal, juruhul abdohah, terakhir metune bayi. Sing bujang be apal ndarane betul. Mulane manusia nek kelingan ngaten iki dadi ora sombong. Oh jebule isine nang awak isine mung kotoran, jenenge be menungsa menu sing kakean dosa. Engko pengeling-eling adine banyu kayana lemai Ahmad Dulia artine tanah menungsa kudu eling asal mula kang lemah mangan hasil kang lemah mati dipendem nang jero lemah asal lemah baline lemah menungsa ana lemahe mulane adine bluluk arane apa arane manggar menungsa ana mahrun ana mahare ana pitukone wani urip kudu wani mati wong mati ora mati tok sing mati hanya jasad hanya badan hanya tubuh tapi ruh tetap urip nang pengayunane Gusti Allah. Ruh melanjutkan perjalanan. Wong melanjutkan perjalanan butuh rong perkara. Siji ngerti arah dan tujuan. Yang kedua kon pada duwe sangu. Pada karo ruh. Ruh lu ngaku tuh ngerti arah tujuan. Mulane adine manggar kaya napane manggar kae ketika si ana telakep dipencelas metu banyu wadai pongkor arane banyu badek sekang tembung bak dadaka ba'da sawise daka ngerti apa mudaka mutin laka ya sunu alaikal maut ngerti dalane mating kon padang apa gari padang golet sangu wong mati ya kudu ana sangune wong wani mati ya kudu duwe sangune mati kue apa ya kue badek dimasak arane gula wong mati sangune gula esuk misalnya layat padang apa gula rong kilo Mugo ora iki Bu, maksudnya napa Mas Ulin? Gula wong mati sangune gula. Gula taghallu ghulalan ghilalan walillu la ilaha illallah. Sangune mati la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mulane nggon padha ngendika nyuwun karo Allah nyebut asmane Allah. Allahu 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 Allah. Bahasa Arab niku pancen kepenak nggih Bu nggih. Tapi ini bahasa Indonesia malah lagu. Tuhan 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 malah kayak ngebut napa? Iya darane undang-undang medi malah bulane bahasa Arab barokah Quran barokah bahasa Arab adalah sekalipun kita tidak tahu maknanya orang ngerti artinya apa tapi ketika kita khusus mendengarkan Quran diparingi ganjaran karo Gusti barokah Quran contoh barokah Quran yang namanya Quran masyarakat Somawangi seneng dangdutan kayang apa tapi nek lagi lara untuk nut-nutan seneng dangdutan kayang apa gambar dipajang-pajang kae sing penyanyi dangdutan kayang apa seneng banget karo dangdut kayang apa banget irama dan sebagainya tapi kemudian ketika sedang sakit gigi manusia lara banget nang napa nang cenot niku mesti ngamuk mesti ngamuk tapi ketika lara untu
tanggane maca Quran malah dadi adem. Kenapa? Karena yang namanya Quran adalah obat, syifa wa rahmatul lil mu'minin. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin, penyembuh kanggo wong kang padha iman. Untune lara Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma liyada'udul ladzi fadarani wa ilaihi turja'un. A'attahidu min duni alihatan ayyuridi rahmanu min duril la tu'ani anni syafa'atuhum say'aw wa la yung inni idal lafi dhalalim inni amantu bi rabbikum fas. Allahumma. Loh, inilah luar biasa. Peluk 6 coba Mas. Ya, kita tadi alon-alon mengutip sedikit tentang perjalanan para wali, Sunan Kalijogo, Sunan Bonang, ben minimal kita jadi paham tentang kewalian di Banjarnegara. Mulane pangapunten Mbah Yai, kula salah satu anak yang insya Allah lagi kepengin nguri-uri budaya, lagi kepengin ngururi asma agung para wali, asma agung para tinggalan-tinggalan para wali, wujude tembang-tembang niko ben wong Jawa ora ilang jawane. Mulane kula teng pundi-pundi kula ngaji nang ndi, kula ngaji teng luar Jawa sampai ke Hong Kong kula tetap pakai langkon. Ben ngapa? Ben ketika melihat saya teringat adalah Sunan Kalijogo, minimal dadi kelingan Sunan Kalijogo, perjuangan Islam di Nusantara betapa beratnya luar biasa. Ngerti yo sifat pangeran kang wis nyipta gumelaring bumi Nabi Muhammad. Sebetulnya banyak tentang ajaran Jawa yang perlu kita kupas. Di antaranya tadi juga ada yang sampai sekarang berlaku, yaitu kepungan. Itu warisan Sunan Bonang. Warisan Sunan Bonang menapa mewarisi kita, dan itu ada ceritanya, tapi itu hubungannya nanti dengan aliran-aliran di Hindu ya ora, Buddha ya ora. Yang namanya aliran Bhairawa Tantra Pancamakara. Nanti anak acara kabumian, anak acara upawasa. Kabumian artine wong nek arep ngeraga sukma kon pada kabumian. Ya kue kabumian maknane berperilaku seperti watak bumi. Maksudnya bagaimana? Yang namanya bumi semakin diidak semakin padat. Yang namanya bumi semakin diuyui semakin subur. Yang namanya bumi semakin diberi kotoran-kotoran hewan malah sangsaya subur. Manusia semakin dihinakan kudu bagaimana? Aja marah, tapi dibalas dengan apa? Menunjukkan kualitas kehidupannya yang lebih baik dan lebih baik. Kaya sifatnya bumi tidak malah padat, bumi dipacul malah saya subur, bumi diparingi kotoran malah saya subur. Mulane jenenge kabumian.
berperilaku seperti wataknya bumi. Yang kedua adalah upawasa, wis seperti itu kon pada puasa ngempet kopiane sot, orang mangan, orang minum, orang kumpul bojo sebagainya, sot sukmane metu, ragane nyiliki ilang. Tapi rata-rata wong sing pada nglakoni ngaten iki moksa, ini kan namanya moksa, kebumian dan bawasan itu namanya moksa. Akeh wong pada gagal. Mergane apa? Ini ajaran Hindu dulu, orang-orang dulu, orang hebat dulu adalah moksa. Tapi bareng dilakoni akeh sing pada gagal. Barang wis puasa oli sebulan wis nyiliki awake jebule kelingan bojo, kelingan wedhus, kelingan kebone, kelingan dunya, ora mandeg. Nyiliki maning wis ora bisa, gedene maning wis ora bisa. Hasilnya sing kaya kae arane jenglot utawane Bathara Karang. Mulane nek bapak ditawari jenglot aja ditumbas larang, kue produk gagal moksa. Niki nanti ada ceritanya. Kok hubungannya karo Sunan Bonang, bisa gawe acara apa ini dan sebagainya. Nanti ada orang-orang Berewatantra lari ke Jambang Sukabumi sampai ke sana dan sebagainya. Ini perlu dikupas, tapi ini butuh terutama remaja-remaja kita kudu ngertos. Makanya yang saya sampaikan tadi hanya sebatas yang di masyarakat, yaitu tentang anane selamatan 4 bulanan dan 7 bulanan napa mawon ben maksudnya ben tambah paham. Dadi ora jere-jere, ora melu-melu tok, tapi kita punya pedoman sing kuat sing kepe mau nggo sarana apa? Kita berdekat diri kepada Gusti Allah. Sebagai iktibar pelajaran, kita ambil ibrah, pelajaran yang dapat kita ambil sebagai dandani ati kula jenengan kabeh masyarakat Somawangi tambah bagus sehat kabeh, keluarga sakinah mawaddah warahmah barokah, anak-anak yang soleh dan solihah. Allahumma bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kepada pembawa acara ngapunten engke bareng mimpin doa Romo Kiai sinten nggih ngapunten. Ibu, monggo Ibu. Dalem kula mawon mboten wantun wong wonten kathah kiai kok. Ngapunten Mbah Yai, kula nyuwun berkah pandonganipun. Kula mboten wantun ndongani karena kula sadar urung bojo. Mulane biasane urung bojo kan dongane urung bisa goncang aras. Nah, monggo aturan Romo Kiai untuk mimpin doa sinten monggo. Monggo kata. Lapat kula pangapunten matur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berdoa dulu bersama-sama pengen kita kondur ganjaran tambah sempurna. Allahumma demikian tadi Mau'idatul Hasanah yang telah disampaikan oleh Ustadz Gus Ulinuha. Semoga menambah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara yang selanjutnya doa penutup yang akan disampaikan oleh Bapak Mati. Kepada Bapak Mati kami persilakan. Oh, Pak Kiai. Oke, minggah mawon. Enggak. Pinarak mriko. Oh, mboten, saya tunggu. Oh, mboten mriki. Oke. Nggih. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat jamaah pengaosan ing dalu menika monggo sesarengan kita nyuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugi-mugi saklebetipun wulan Sya'ban menika kita sedaya keparingan berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sakerasipun mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya badhe dipun dugekaken badhe pinanggih kalian bulan Ramadan. Allahumma amin. Sakerasipun mugi-mugi kita sedaya pinaringan kawilujengan saking Allah, kesarasan saha mangke mlebet dhateng sasi Ramadan anggenipun ibadah sami napa nggih kados wau sebut ngendikaken tikal kaping 1000 dadosaken mangke insyaallah akhiripun badhe pun ngapunteni dosa-dosa ingkang sampun kliwat. Allahumma amin. Lan mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah dipun paringi rezeki saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang kathah ingkang berkah kangge sangu puasa wonten ing wulan Ramadan. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqtilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma barik lana fi syahri Sya'ban. Allahumma barik lana fi syahri Sya'ban. Allahumma barik lana fi syahri Sya'ban. Allahumma ballighna fi syahri Ramadan. Allahumma ballighna fi syahri Ramadan. Allahumma ballighna fi syahri Ramadan. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan ngindal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wassalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadanallahu wa iyyakum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi acara demi acara telah selesai. Kami atas nama pembawa acara dari awal sampai hingga akhirnya, manakala terdapat kesalahan, kekeliruan, tidak sengaja dan kurang berkenan di hati, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya, yang seikhlas-ikhlasnya. Akhir kata, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.